Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku di channel YouTube Keluarga Mas Gopleng. Halo pemirsa, selamat siang. Sebenarnya mah aku pengen ngonten niku guys, jupuk jambu dalam diterilekku jambu tadi yo apa tangguh konten gak situ, masa apa meneh gue yo sungkan, masa apa rono neh aku tak ngonten mbah, aku nyelok mbah kan nyelok anakku guys, iya kontennya yo nek konten YouTube ini ki yo tetep mesti konten iki gak monoton, gak saklek nang ngarep kamera ngejejer ngene terus juga guys. Konten YouTube iki kontennya murah marik. Karena kalau masak njupuk apa, masak kamera belakang. Nek misale on cam nang ngarep kamera tok yo. Kuwi ya sejenis kaya live streaming jualan ngono guys. Nek konten YouTube kok aku niki mbok ngejejer nang ngarep kamera tok yo. Yo piye yo ora cocok ya guys yo. Ngono. Kenapa aku mondar-mandir? Kayak kontenku nang guri, kameraku nang kamar. Karena aku biasa nang tempatnya yo kuwi. Ora tak pernah pindah-pindah. Jadi gak satu tempat guys njupuk ngono ku. Ngono. Ya aku beramas bermasak. Aku mau ora tak konten masak nyambel lalapan terong wis dadi. Kadang kalau nyambel panggang emang gak tuku panggang lali guys. Sudah. Ibu ngonten. Nah, ini aku nganu guys, mau mengganti gitu loh. Usah wisan. Putih iki cepet ketara. Iki kan kalender. Bismillahirrahmanirrahim. Iki jembung ngene lek kemo jan iki ampe tak konten rencana. Malah diteringan, Nduk. Walah. Aku nek ana apa yo tak anu guys. Berbagai mbak iki mbah mangan iki mbah. Cuma mau kadang kalau gak gelem di konten guys. Di konten aku sungletan. Dong. Humu. Lek ku iki untune kene iki entek. Nah sing lek sijine iki entek. Dadi kadang ku diwenehi wong jambune. Apa tak konten mau rencana lek wis diteri. Nduk, jambu nduk. Maren anak iki udah nganu guys yo. Do rabi do mlek bojone, dadi kumpul iki anake sing barep. Pernah tak konten kok guys. Tak ganti misal. Loh kok ana tulisane iki piye guys? Mak telu tok iki misal. Aku tak dendhe ya yo. Iki gak ayat Al-Qur'an lho guys yo. Iki biyen iki nganu ceritane ana wong mider. Mbah wong ndi bocah iki sangka A sarongan, Mbak tumbasi Mbak. Justru aku malah salut karo mas-mase. Mereka keliling yo menjual barang dagangan ngono lho guys yo. Jadi dia yo ngono susah payahe golek duit, atur kalender kayak 20.000 guys. Iki awal tahun baru 2025 tahun yang lalu. Tak terus tak tindih ya itu. Oh, rusak guys. Timbul ngoten kok rusak. Wis piye wong nancen duwine yo iki. Oh. Tak tindih ya, Bos. Yuk. Tindih kok iki. Rusak guys. Dan coba duitku udah matun pemirsa. Terus tak tindih wae. Ini yo sajane pengen tuku perlak guys. Mak duwe kanggo liya yo wis sopene terus juga Mas Santo kae keterak libur nang omah iki sampai 2 minggu sendiri dadi yo. Wingi yo rencana pe potong rambut yo antri
Nek smoothie kan mesti jam-jaman pemirsa, gak mungkin cuma selesai 1 jam, 2 jam, 3 jam, 4 jam. Lah, kok kesuwen anakku nangis. Aku ndedek ngenteni wis pirang jam karo mama. Jane aku pengen potong serisi jane. Potong nek ana Mas Anton omah kan enak ngono, guys. Ana sing maksudnya iki ngawasi anakku. Jenenge anakku ki bosenan. Iki ceritane masang tataan meja dapur, guys. Aku sak ndek tas neh ora ya pemirsa. Sampai kae wis tak nutup iki. Jane mau yo pengen golek jambu nih. Sama ora ya pemirsa. Mek terus mateng. Mateng, guys. Bah, aku mek jambu, Bah. Jambu, guys. Wah. Dekmu apa mbok kontan ya ora satu. Lah dek mah aku masak, Bah. Ora maksudnya ora satu. Lah iya. Lah kayak anu. Aduh. Dhuwur kayak kalau gede. Alah tak ndang gotek lho. Mana ambrol ora, Mbak? Gak. Aku cilik ae. Kuwi ndeng pang ya. Kuwi tengah. Iya, Mbak. Di. Alah menek kuwi lho, gandulan. Wit. Mana nang wit kuwi lho. Iki ya? Iya le. Aku dene ambrol, Mbak. Ora. Aku eling dek cilik ini anggar mulai sekolah seneni mbokku. Wah, dipangan iku, Mbah. Pangan codot, Mbah. Kuwi lho tengah lho gede ndeng wit. Apa wedi? Kalau Ini, Mbah. Iya, Mbah, iki Mbak. Kok penekan koyo enggak. Ada mendur nengos, jadi ora popo. es. Tapi iki etane, Guys. etane ki aku ning. Ini golek pating. Guys, lah piro di ane nggo konten Pak, guys. Niki nek bengi tangguh. Minum. Dawi. Yang loro lho. Ya, sesuk apa meh? Sabar nih. Mbah, rasoke ora ngono rene, Mbah. Ndak kae. Yo, ada teh, Mbah, gelas teh. Kan mbok konten malah tak terno raro iki. Rencana gak sengaja konten, guys. Aku iki mek ora akeh, guys. Nggo. Cemil-cemilan. Lah ku sing medan ki sungkan aku tak konten. Wong sing medan penek koyo wong sebenarnya iki nek zamanku sekolah biyen kan urung ana gadget pemirsa. Aku mulai demek gadget iku kelas piro ya, guys. Lho, hasil kekayaanku. Cucu untune urung kuat. Jambu. Tantanan nah. Tuh ya. Anakku ya seneng, guys. Buah-buah. Tapi kadang saya urung Jawa. Ndi mang? Aja mbok buak lho. Kene. Ora Jawa, guys, anakku, guys. Jawa. Nekku sing letan, guys, sampe tak konten yo suka. Sumuk wonge. Kita makan dulu kekayaanku. Bismillahirrahmanirrahim. Gak bosok, guys. Nyak. Aku eling-elekku, guys. Rekku Jepang. Anaknya kena demam berdarah. Trombositnya sangat menurun, ya. Wih, aku kayak kan dhisik aku sak sekolah.
tak golekno terus jambu ning tanggoku terus tak jusno. Dia membantu ben trombos itu enggak. Lek aku ngerti aku ndek konten guys, konten aku ngerti kadang kalau nduk konten lho aku sing ngetan ngono. Isen guys sumpah. Mal aku sing lanang kadang kalau liwat jagungan karo aku, pas aku jalan-jalan bareng kuwi. Wis guys ya memang kudu nyidam. Mbek nostalgia zaman kecilku guys. Dolanane apa yo penekan ngono kuwi. Aja ditiru ya guys ya. Lah aku pengen golek gotek, gak ada gotek. Terus gotek elekku gak ono. Lekku iki untune entek guys, iki netak ngelengi. Lekku sing lanang yo. Cuma geleme dijus ngono. Terima kasih Mang, niro ngerti ndek Mang ora. Nduk ngerti ndek Mang. Ora tak wehno, ora tak teri, mek dhewe nggo konten ngono. Kuwi diepake, guys. Dulur sing isek urip iki yo pake karo Bahar kuwi. Pernah tak konten, guys. Mama tak konten wae sumuken anu sing letan tok. Oke niki dulur kabeh, dulur pihak. Dulur pihak kuwi lho. Dulur pihak Pak. Anggere nang Kapuan, kuwi menisek dulur, kuwi dulur pihak garis saka Pak mertua. Aku kan kene mantu guys nek dulurku ces sedarah yo ning Jepang kono. Karo budheku nang ndi? Cipondo. Halo sing omahe Cipondo, budheku nang kono, guys. Cedak terminal Poris Plopolawat. Nah, wis kuwi budheku nang kono. Ya bojone iki padha mblurone, padha merantone, guys. Deknane sepupuku ya wis ora ndekane sih beberapa tahun yang lalu wis kuliah harus lulus S1 mbok jurusan apa gak Pak. Kas kok nek nikah dateng ya sangune tak goyane ngono. Dulure budheku ki akeh guys. Pas nikahan kae kak syuting ora ya kok lali. Nikahane adikku. Oke sih terima kasih ngetepes saya. Ya iki mang ceritanya berburu jambu. Ingat masa kecilku guys. Zamanku ora ana jenenge gadget, HP game mas ora. Aduh seneng kali sampai digebuki bapakku karena lali gak ngomong adikku. Kan aku mbak adikku cek 10 tahun, guys. Adikku yo nikah muda. Kalau untuk Bojonegoro pernah tak konten. Ah, aku iki umur 10 tahun adikku lahir. Ngono dadi aku kan wis gede. Cuma kadang kula iki jenenge dijak kancaku mlayu, menek apa? Manjat pohon mangga, pohon jambu. Diajak temenku cowok-cowok aku tomboy, guys. Nggon mulai bapakku mureng-mureng, "Ayo Dik momong. Ibu om ape ngarit." Ibu om ape ngarit. Ibu om ape dodol. Mesti ngono. Dik kae iki. Ben ibuku sak nyemangi mbahku, guys, sak urip jualan sih. Ya terima kasih ya pemirsa iki Mang penekan jambu. Ingat masa kecil. Terima kasih. Nonton aku semoga bermanfaat. Kalau jelali komen subscribe ke Mas Kupem. Anak-anak keluarga Mbak Supra Sengangke tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teh jambu teh gak mau? Enggak.